Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang pantes pinundi, para pangemban, pangembating praja pinangka sinar pandoming kawula dasih. Para alim, para ulama rinten dalu ingkang sumanding kitab suci wahyuning Ilahi pinangka panuntuning keblating panembah ingkang setya tuhu kalian luhuring budi. Dumateng para bapak ibu kakung sumawana putri ingkang bagya mulya ing dalu menika, sarawuh panjenengan sami panjenengan disuwuni doa restunipun dumateng panjenenganipun Bapak Supadisa Ibu Sari Sarimbit ing menika kagungan ajat ningkaken ingkang putra. Mugi-mugi putra ingkang diningkaken ing dinten samangke dadosa jejodohan ingkang sakinah mawadah wa rahmah. Dumateng para bapak ibu kakung sumawana putri, monggo sami didaharso diunjuk ingkang sampun sumadiya wonten ing ngarsa panjenengan ing dalu menika kanthi hiburan wayang kulit campur sari ingkang dipun pimpin kalian Ki Dalang Purba Sunari. Angin menika campur sari sinar budaya, ambok bilih panjenengan kagungan ajat ngersakaken campur sari sinar budaya ingkang dipun pimpin kalian panjenenganipun Bapak Ki Dalang Purba Sunari saking dawuh. Dumateng para bapak ibu kakung sumawana putri ingkang bagya mulya, monggo paring atur sesekaran kanthi pambuka menika kur perahu layar mandhape aja dipleroki kalajengaken pepeling. Sumangga.